Oh ya. Kalah bisa, orang nggak kalah menang bisa mengambilnya. Nang. Iya kan tadi. Patere Belum, ya, 8 jam belum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkatanem tentrem rahayu temantu kita setuju sinartana tur salam panjali Om Swastiastu. Namo Buddhaya rahayu sagung tumati sagunging perbilenggah kakung seputri ingkang satu kehormatan satri pula dicoro serah tinampi boyongan coba koyor sembilan serah tinampi boyongan calon ambulan kita cikidang namun pemerap Namas Prabita Nopiantoro saking Kigaji Bujo ing wajib kapitan seserangan sumangga kula dherekaken ngaturaken puji syukur ngajengipun Pangeran Gusti Allah ingkang kawasa dini lampahipun kanca-kanca pambuyung saking Bujo dumugi Pucung Kigaji Bidang Bilangun Bukekan Galujingan dini acara wanci sonten niku prasojo ing kapisan mangki atur kawujikan pambagyo saking pada terima pasaman Gundang Gunamun dini kaping kali mangki adidro kaping kali tanggapan lan mangki
pangandikan pasrah saking Pratodo Ki Kaji Mujo tumrap Mas Pradita Nubiyantoro dhateng Ki Kaji Gundang Winangun angka 3 sawetawis mangki tanggapan saking calon pamulang Mas Pradita Nubiyantoro angka sekawan mangki tanggap wasana saking RT utawi RW setempat RW Gangsal Pucung Kagungan Cipunalan menika dini mangki kaping kita awali bae mangan kaping Gangsal mangki pandonga atur pandungun syukur katuntun panjenenganipun Bapak Pendhita lajeng mangki lajengaken ramah tamah kita awali dibagi-bagi datang ngumpul ya bareng rumah. Ji, semoga sampun panci tumki wanci kampus sampun Karancang tumapak abdi kapisan atur Bapak Yuyu Basuki saking Pratari Pasaman Kaji Gundang Winangun dhateng panjenenganipun Bapak Purno Sejati pinangka pangarsa Pratodo kasuwun sumangga wedal katur nuwun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi berkah dalem saking Gusti tansah tuminten wonten ing kita sami. Kunjuk dumateng ngarsanipun ingkang kinurmatan Majelis Ki Kaji Mujo secara mirunggan dumateng ngarsanipun Bapak Pendhita Saino sekalian Ibu. Menapa dene kunjuk dumateng ngarsanipun para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang satu kawula hormati wonten ngarsanipun para manggalaning praja satriyaning nagari ingkang pantes tinulat dening kawula tasih ingkang berbukti bawa leksana wonten ngarsanipun Bapak Ibu tamu undangan ingkang satu kinurmatan boten kata lumpeh dateng kadang muda tumaruna ingkang kawula tresnani. Mudi dawuh menapa ingkang saking aturipun Bapak Christian Sarjio menapa dene kawula makili majelis dalasan panitia pemanggilan pendeta Ki Kaji Gundang Winangun kinen matur wonten ngarsa panjenengan sami. Namung saderengipun matur kawula ngajak dumateng Bapak Ibu dalasan para sedherek sami monggo kita tansah mujudaken pamuji syukur wonten ngarsanipun Gusti dene sih kadarmanipun tansah rumentah ing gesang kita secara mirunggan ing panci menika kita pinaringan mengan saged kempal wonten dalemipun Bapak Sardi Adiwiryono ing pucung mriki kanthi katentreman. Kalih dinten kapengker kita pinaringan berkah jawah antos pawincing lan ing panci menika puji Gusti panci menika paringi tingkas. Bapak Ibu ingkang kawula hormati secara mirunggan dumateng ngarsanipun Bapak Pendhita Saino dalasan Ibu menapa dene brayat tinanggung dhateng Mas Pradita Nubiyantoro ing wanci menika Ki Kaji Gundang Winangun lajengaken nenggah rancanganing pasamuan nuniji ngadani timbalan dalem timbalan pendeta Ki Kaji Gundang Winangun. Rancangan menika sampun lampah lan ing wanci menika badhe kalajengaken. Namung saderengipun kawula atas nami Majelis Ki Kaji Gundang Winangun
ngaturaken agunging panuwun dhateng Bapak Ibu saya saking Bojong menapa dene ing tlatah Gondang menapa dene ing Bojong awit panjenengan sami sampun kaloman pekdal wewengan penggalian kersa makempal wonten ing papan menika mujudaken kabingan tumrap kawula dalasan pasamuan Ki Kaji Gondang Winangun. Nyuwun pangapunten dene winatesing sarana peladosan menapa dene pangandikan ingkang katur dhateng para rawuh samudayanipun mrih saged lumampahing adicara ing wanci sonten menika. Rinanjang panci acara menika badhe dipun regengaken nanging amargi karana kawontenan pandemi sehingga samangke menapa ingkang sampun karace dening pasamuan samangke ringingkes sak wontenipun. Mugi perkawis menika boten dados pampengan tumrap acara boyong ing wanci sonten menika. Kunjuk dumateng ngarsanipun Bapak Ibu dalasan para sedherek sami pawiwahan crimen boyong calon pendeta ing wanci menika mujudaken rerangken proses ingkang sampun katata dening majelis dalasan panitia pemanggilan pendeta kawiwitan wulan April tahun 2019 kanthi perkenalan bakal calon pendeta wonten gangsal bakal calon ingkang kasuwun mimpin wonten ing pangibadah ing GKJ Gondang Winangun saya wonten induk menapa dene pepandan lan saking gangsal menika majelis sampun mutusaken sekalian panitia sederek Pradita Noviantoro jumbo kalian persidangan bulan September kapengker piniji dados bakal calon ingkang samangke lumebet wonten ing program live in wonten ing bulan Oktober kapengker kaleres wonten dalemipun Bapak Niko Dimus Suranto wonten ing tlatah Banten. Live in sampun lumampah kalajengaken acara inggih menika masa orientasi kirang langkung 3 bulan kapengker ugi sampun kelampah lan hasil evaluasi saking masa orientasi menika kalajengaken samangke wonten ing persidangan Oktober Desember menika lumebet wonten ing pemilihan calon pendeta. Majelis sampun ngadani pemilihan calon pendeta kirang langkung 700-an warga ingkang ginakaken hak pilihipun. Lajeng saking 700-an warga menika ingkang kagungan hak pilih pilihanipun menika kirang langkung saking 90% surat suara ingkang lumebet wonten ing majelis dalasan panitia kanthi mekaten mujudaken syarat sarana sampun kalebet cekap linangkung malahan. Ari saking menika lajeng kabiwarakaken wonten ing pasamuan. Lajeng wonten ing pasamuan boten wonten pambengan menapa kemawon majelis netepaken pilih samangke sederek Pradita Noviantoro katetepaken dados calon pendeta GKJ Gondang Winangun. Serat sampun kakintun dumateng Mas Didit dan Sewu mekaten ugi tembusan dhateng GKJ Bojo lan ugi serat menika mujudaken tantingan kinten-kinten Mas Didit niku purun napa mboten yen dados popo pamulanging warganing pasamuan GKJ Gondang Winangun. Pranyata kapengker sampun pikantuk tanggapan serat lan samangke sumadyo nglajengaken proses timbalan
Pendeta GKJ Gondang Winangun. Lan ing wanci menika majelis ngadani upacara cerimen boyong calon pendeta. Adicara ing wanci menika mujudaken wiwitaning proses pembimbingan lan pendampingan calon pendeta ingkang samangke wulan Oktober badhe kaadanan inggih menika ujian calon pendeta. Rerangken menika samangke sineksenan kalian visitator klasis Klaten Barat. Lan ugi benjang wonten ing wulan Oktober ugi mekaten ujian calon pendeta ugi kaadanan majelis kalian visitator klasis Klaten Barat. Reroncening acara, reroncening program pemanggilan pendeta menika samangking taun ngajeng tasih kalajeng inggih menika vikarian ngantos dumugi ing pentah pisanipun. Menika rancangan Majelis GKJ Gondang Winangun ingkang sampun lan badhe kelampah tumrap proses pemanggilan pendeta GKJ Gondang Winangun. Nah, ing wanci menika Bapak Ibu kita aturaken panuwun syukur dumateng Mas Didit ingkang sampun kersa nuhoni menapa ingkang dados timbalan saking Majelis GKJ Gondang Winangun. Menapa dene atur panuwun kita aturaken dumateng ngarsanipun Bapak Saino minangka wakil Majelis GKJ Buja ingkang sampun derek cecawe biyantu buat reporting GKJ Gondang Winangun mrih program pemanggilan pendeta menika saged lumampah lumadi sae lan prayogi wonten ngarsanipun Gusti. Makaten ugi kawula ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Sardi Adiwiryono sekalian brayat ingkang sampun kersa nglunggeraken manah penggalian linangkung dalemipun kagem pamondokanipun Mas Didit. Supados proses menika saged lumampah kanthi sae kawula atas nami Majelis GKJ Gondang Winangun nyuwun idi dalasan palilah dhateng pemerintah desa Kraguman menapa dene masyarakat ing tlatah Pucung mriki linangkung dhateng ngarsanipun Bapak RT menapa dene Bapak RW nyuwun idi palilah samangke Mas Didit nderek mondok wonten ing tlatah Pucung mriki. Gegayutan kalian perkawis menika tentunipun wonten tanggal jawab. Saya menika tanggal jawab secara sosial, kemasyarakatan menapa dene kepemerintahan. Monggo dhateng Bapak Ibu ingkang tinanggenah katur mawon menapa ingkang dados tanggal jawabipun saya menika tumrap Mas Didit menapa dene pasamuan GKJ Gondang Winangun samangke sumanggem badhe nderek nyengkuyung tumrap sedaya program rancangan masyarakat wonten ing Pucung ing mriki. Kalebet ugi tata srawung wonten ing kemasyarakatan ing Pucung mriki. Nyuwun dumateng tokoh masyarakat ing mriki supados samangke kersa mulang-muluk dumateng Mas Didit sanadyanto menika sampun titel sarjana lan calon pendeta temtunipun ugi perkawis kemasyarakatan menika perlu sanget dipun ulang-uluki mrih samangke Mas Didit menika saged tinampi wonten ing lingkungan masyarakat Pucung menika. Ing salajengipun kawula ugi ngaturaken panuwun dhateng panitia pemanggilan pendeta kadang kaneman saking KLS ingkang sampun kerancang keracik pawiwahan menika menapa dene dhateng kadang kaneman ingkang biyantu tumraping
upacara crimening wanci menika mris sedayanipun saged lancar rancak boten alangan menapa. Tertentu kawula minangka majelis nglenggana bilih pawiwahan menika kathah perkawis ingkang pinanggih cewek tebih saking kasampurnan, awit saking menika kawula nyuwun sih samudraning pangaksami. Lumepir dhateng kawula ingkang minangka talanging basa saking majelis, tentu wonten perkawis ingkang boten meranani penggalih panjenengan sami, kawula nyuwun lumuturing sih samudra pangaksami. Semanten lan samangke wekdal katur dhateng Bapak Christian Sarjio minangka pangandiwara. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Purno. Kelajengaken acara kabeh kali samangke inggih pangandikan penyerahan pasrah saking Ratri Pasaman Ki Kaji Bujo ing lajeng menika rawuh panjenenganipun Bapak Pendhita Saino. Wekdal mengko Pak niki ya wargane ya anak. Begitu sewu. Piye ngaran kuwi? Nggih, matur suwun dhateng Bapak Pramodacara. Saderengipun nyuwun sewu Bapak Ibu, sanajan kula nika kalahir saking Klaten, ning karana pengembaraan peladosan samangke nyuwun sewu menawi bab basa Jawa mboten kados ketua majelis ngundang winangun. Kala niku wonten Purwodadi watawis 9 taun kula sampun kraos menawi wonten perubahan perbendaharaan kata. Kalanipun kasuwun kota wonten Kebonarum, Bu Pendhita, "Le, kok saiki kowe bubrah kabeh?" Kalajeng sasampunipun saking Wala Purwodadi lajeng wonten Bojo wonten Tengah Wana tambah pramila nyuwun pangapunten mangke menawi botenipun boten runtut nggih kepareng ing mriki kula kasebat dening Pramodacara nika nggih warga kula nggih keluarga kula. Panji padataning pasaman sedosipun nggih badhe nyengkuyung sareng-sareng yuk nang Klaten katen. Ning karena kendaraanipun Pak Pendhita menika namung alit, kamangka nggih sampun dipunisi barangi pragita nggih boten muat. Nggih pun monggo Bapak Pendhita kemawon mangke makili majelis. Nah, kula lajeng kalih dosa sing budal. Kalih dosa cekap kangge makili saking bojo. Nah, saklajengipun dhateng padataning pasamuan Ki Kaji Gundang Winangun kanthi pamiwara ingkang kados mekaten. Ing sak sisih panci kula ngiring dingin. Awit kok semanten anggenipun warganing pasamuan miji anak kula nggih warga kula wau. Ing sak sisih dunya. Ning ing sak sisih ugi kula nggih was-was. Was-wasipun pripun? Wong ane seneng banget niku kok sasampunipun ingkang dipun pingini niku kaya ya-ya mekaten. Nanging kang nyata kok bareng tembe wingkingipun kok rada beda mekaten. Atuh gelo, kuciwa. Lah niku sing kula kuwatosaken nek terus dados kuciwa. Nah, pramila monggo gandeng anak kawula niku nggih masih dalam pertumbuhan mencari identitas mekaten
Monggo mangke iki dipun tansah dipun tuntuni. Dipun nggih mulai pancik kala kita sampun matur dhateng Pak Pendhita Sepuh. Mungkin anak kula nek teng mriku nggih nek pancen salah dislentik ngaten. Kula purba wasisa pun kula pasrahaken pun. Ning sing penting niki gane kula beto mriki utuh nggih to. Tetep utuh nggih. Nah. Lah nggih kula wau nggih rasipun mireng wonten nggih brijingan wonten napa nek kula ate kalau wau wis iki kudu diopeni di lemu. Nek kon lemu nggih ampun dibeto teng Sentra Lewanan. Pun lemu dibeto teng Lewanan nggih enak. Ini dados tulung pradataning pasamuan nggih kawontenan ingkang sae menika amrih tetep sae menika panci kedah dipun rimat. Menawi sampun nampi sae kok namung dijentelke mekaten inggih dadosipun malah kathah sawang kathah reget mboten enten kangginipun. Semanten ugi saking panitia. Monggo panjenengan ugi sampun dipun pitados dening pradataning pasamuan dalasan pasamuan inggih panjenengan badhe proses pratita nggih kawontenanipun kados mekaten. Monggo niki kados iki mboten enten sing kula tutupi mangke menawi wah usanane pendhita ya mesti nggih mboten mesti. Lah pramila nggih monggo mangke dipun Ora padha mong. nggih beda aja nggih. Itu betonipun pun kata sangat, bapakipun pangkas, anake gondrong, bapakipun mboten udut, anakipun udut. Niku dados kata sangat. Nah, pramila mangke monggo dipun panitia. Ugi dateng Pak D Sardi nyun titip Pak D nika anak lanang. Nggih, turun dipun gandeng wonten masyarakat niki. Ya, nama itu so pun subuh sito mekaten nika so kirang nggih dipun paring pangandikan so keladu mekaten nggih dipun emutaken dhateng masyarakat Pocong lan Kraguman umumipun monggo anak kawus sanajan menika nggih sampun kula pasrahaken dhateng Pradoto. Nanging ugi kula pasrahaken dhateng masyarakat mriki awit kawontenanipun gesangipun kan ugi wonten masyarakat mriki. Dados mangke nggih anggenipun nyaruwi mboten sah ewet-ewet sanajan calon pendhita niku nggih mboten sempurna nggih tasih kathah belajar. Pramila monggo Bapak Ibu masyarakat ing Pocong dan Stangen Bating Projo ing Kelurahan Kraguman nggih menawi kaanggep pantes wonten potensi wonten ing masyarakat menawi saged nggih monggo katosipun nggih menurut kalanipun tesih wonten bojo kok pilih wonten gundang menika sampun berubah kula mboten mangertos. Nek wonten bojo menika kadose entengan mekaten. Nek mangke nek sasampunipun dados wonten gundang mboten entengan kula nggih nyuwun pangapunten kula mboten saged atur nggih pilih mekaten saged dipun kawula matur minangka wakil pradataning pasamuan Ki Kaji Wujud menapa dene kangge brayat nggih kula nggih majelis kula engko nek nang kono rasa nangis-nangis Pak ana siji wae nang gundang terus nangis mboten kula rada lila anak kula wonten gundang malah kula nek anak kula dicalonaken wonten bojo piyambak kula panci mboten angsal kula sing paling ketua majelis riyen ya kowe ngopo to ketua majelis pendeta kok ana ora itu dadi pendeta nang pokoke aku ora itu kula ngaten. Nah monggo menika wontenipun pradita kados mekaten kawula namung pasrah kados pundi samangke proses tentu kawula yen namung saged nggih
kula pilih mekaten ingkang saged kawataraken kathah kekiranganipun kula nyuwunaken pangapunten. Matur suwun. Matur nuwun Pak Hamito. Saiki bagian jenengan Mas Barito. Tak dengan Diko. Yo. Ayo, Bapak rasa dikemes. Malat loh. Untuk saya Bapak Ibu tamu perenggan monggo unjukan dari pun rapi. Jipun sami kalian mirengaken kocanipun. Saen. Monggo matur nuwun. Monggo Pak, itu saya mau tunjuk. Matur nuwun saksi minangka Pranobojono lan sugeng sonten Bapak Ibu sedaya. Mugi berkah Gusti tansah ingkang kita sedaya lan ditokat beraken saking napa nggih manah ingkang boten ayem. Tentu angin kita sami diwaten papan menika wonten ing raos ayem lan berkah Gusti tansah. Ijatosipun kula nggih dereng persiapan napa-napa nggih awit Bapak wau sampun ngendika minangka Bapak lan Bapak Pendhita pun pasrah kangge kula kan dipasrahi nggih namung saged pasrah. Lah putrane kan manut Bapak beliau kan. Terus Bapak pun sampun ngendika wis kula pasrahke nggih pun kula nggih namung manut. Lajeng salajengipun nggih kula badhe napa nggih nyuwun kula nggih pun pangestun pun lan panjenenganipun sarta nggih pun tuntun awit nggih kula nggih kula tasih alit saking dandanan mon nggih boten cetha lan nggih kula nyuwun panjenenganipun supados nggih niku kula nggih pitan namung gesang niku napa ta ingkang pun pantes. Tentu kula dereng saged matur napa-napa lan kula nyuwun pangapunten iwit salipun timbul nuwun lan kula nggih boten badhe nutup-nutupi kula badhe nggih kula pilih kirangin subasita kula kula nyuwun sampeyan kirang lagu niku ingkang saged kula matur matur Keleng. Keleng ini. Mangga Pak. Nggih, nuwun Pak Didin nggih. Sasingipun kasuwun pangandikan saking pangarsaing buku RB Bobo Surojo RB Kangsal monggo terkatur. Katen Berman tapi ujian Karahayo ingkang pinangkanipun saking Gusti ingkang Maha mugi rumantawa ing panjenengan lan kula sedaya lan kula para tamu undangan ingkang kinasihan langkung dumateng Bapak Pendhita dalaripun saking Bojo. Bilih kula ing mriki pinangka ingkang dipun sepuhaken wonten Dukuh Putung inggih menika Ketua RW Kangsal Dukuh Putung Desa Karaguman Kecamatan Yogyakarta. Bilih anggapi serat ingkang kula tampi kala wingi saking Majelis Gereja Kristen Gondang Binangun ingkang sepisan menika isinipun pemberitahuan kaping kalih nyuwun izin inggih menika bilih serat menika izin supados pemberitahuan
utawi nampi dumateng Mas nami menika Praditya Noviantoro, lahir Klaten 5 November tahun 1996. Alamat Jalan Kaliwungu nomor 12 Bojo Kendal. Menika ateges menika Mas Adit menika kelahiran Sangandosono, ateges menika yuswanipun mboten selikur kaliyan sekawan langkung. Kula nderek bingah beli Mas Adit umur selangkung sampun saged menempuh S1 wonten teologi. Lajeng isi serat sanesipun inggih menika nyuwun izin, minta izin kepada saudara, mohon izin Saudara Praditya Noviantoro bertempat tinggal sementara di Dukuh Pucung RT Sedoso RW Bangsa Desa Kraguman. Kula pinangka RW Pungtampi, ragu-ragu Pungtampi. Mangke kewajiban kula sosialisasi wonten ing masyarakat keleresan manawi mangke saestu kita malam minggu legi ingkang badhe dateng menika badhe marpat kula suwun mangke kersa rawuh memperkenalkan diri wonten ing masyarakat wonten ing tengah-tengahing parpatan menika. Menika undangan nembipun proses. Lajeng panyuwun kula pinangka Ketua RW supados Mas Adit menyesuaikan diri, adaptasi dumateng masyarakat utawi lingkungan. Menapa ingkang lumampah wonten ing Dukuh Pucung menika masalah budaya utawi sosial. Contoh menika gotong royong. Gotong royong niki mangke biasanipun pun halu-halu wonten ing lain. Nggih wonten gotong royong kula aturi mangke guyub kados warga sanesipun. Kajawi menika wonten kewajiban sosial inggih menika rondo. Pas kangling menika rondo menika pun bagi-bagi tiap-tiap malam. Bapak Mas Adit lumantar Pak RT bagi menata dimasukkan malam dinten menapa mangke Pak RT sedaya ingkang badhe. Nah, wonten ing mriku contoh sanesipun kata wonten ing mriku mangke Mas Adit badhe saya menapa menika anggenipun srawuh wonten ing masyarakat saya kenal. Menika panji sampun dipun purwakani nalika masa apa menika ya orientasi wonten mriki menika Mas Adit sudah bisa menyelesaikan diri. Tidak angkuh, saya tidak angkuh atas harapanipun bapaknya panji menika boten diri nanging bisa menyelesaikan diri. Gampil sawung, gampil sawung menika. Boten beda-bedaaken setunggal. Kajawi menika manawi wonten perkawis ingkang perlu ya bermasalah umpamane wonten ing masyarakat mangke saged dipun rembak wonten ing tingkat RT maupun wonten tingkat RW. Ingkang bagian masyarakat Pucung mriki menika terpenting.
mudah berkomunikasi. Bila masyarakat Pucung mriki menika wonten pinten-pinten napa masalah agama. Sedayanipun wonten masyarakat yang beragama Islam banyak, yang beragama Katolik juga banyak, Kristen juga banyak, Hindu juga banyak, malah mereka wonten pura. Mereka sedaya saged sawung kanthi prayogi. Wonten kemasyarakatan nggih ngoten. Tokoh-tokoh yang ditokohkan wonten masyarakat menika nggih werni-werni latar belakangipun. Menika keuntungan wonten masyarakat untuk menika nampi semua perbedaan-perbedaan. Saking kula tekap mekaten wonten perintah-perintahipun kula nuwun kuning punten. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Surojo bidang Ketua RW Gangsal Pucung Kraguman Cikunalan sampun paring pangandika. Mas Didis rikala lenggah wonten mriki sampun ngegul prundo. Sampun ngegul prundo malam Selasa. Nggih. Malam Selasa udah naik di penyambutan Mas Didis. Rasa nyambut. Nek dikanca-kanca niki gula. Jelasipun Bapak Ibu kinasih dalasan pro lenggah ingkang kula hormati. Isamangki demikian adicara pandonga pandung syukur lan panjungan acara wanci menika kasuwun katuntun panjenenganipun Bapak Pendeta Stomo. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu, karena menika setengah gangsal kula wonten peladosan. Mangke sajekapipun pantungatur pandungan syukur lan panjungan sajekapipun mangke asun mangke wonten acara mahkamah kula sebanggaken monggo mangke Pak Yanto kesanipun pun pandu. Nyuwun ngapunten kula ngrupi-rupi matur nuwun. Salam katentreman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi si rahmat katentreman karahayun Gusti lumantar ing kita sedaya. Amin. Sepisan nanggapi pangandikan saking Pratataning Pasamuan Kaji Nujo ingkang kaleres nggih Bapa saking sedherek Pradita Noviantoro dalah kalairing katos Mas Pradita Noviantoro pisan malih kawula atas nami Pratataning Pasamuan Kaji Kundang Binangun nampi setuju ingkang dados intining pangandikan kalebet ngancani ncerateni lan samu kawisipun. Mugi pun tambahi pangestu saged anglajengaken lan mujuti menapa ing dados panyuwun lan pangayugi menika. Dene pirungga kangge Mas Pradita Noviantoro ingkang tentu sak menika dados mitra peladusan saya minangka kawula pamulang dalam setuju Pratataning Pasamuan monggo anggenipun nglajengaken nglarasaken kaliyan kawontenan ing Kaji Kundang lan saben pribadi ing Kaji Kundang menapa dene ciri khas saben blok-blok ingkang tentu wonten tata mirungganipun mesti selai ora padha. Mugi pun pirantosi saya saged nyelah ing Kaji Kundang Binangun. Nah, wonten ing masyarakat kula wau Bapak RW ngendikaken badhe kadhapuk wonten ing jadwal rondo minangka salah setunggaling lampah ingkang kapiji milih raket manunggaling kaliyan masyarakat
sumangga paratane pasamuan malah matur nuwun dene calon pamulanipun sesarengan lumadi ing masyarakat awit kantore pendeta iki ora gereja. Masyarakat ini kantore pendeta di mana situlah ia berkarya pula. Senajan siji papan beda anggenipun Pranoto. Kula matur ngaten beda contonipun kula. Kolombeng wonten jadwal rondo. Ning sakmenika kula boten dijadwal rondo wonten ing kegiatan ronda kampung menika Mas Ferry nggih wonten. Nanging jadwal RT kula niku aneh. Kula dilebokke jadwal konsumsi. Boten jadwal rondo. Liripun supados netral sak merdikanipun badhe makempal sak wanci-wanci yang longgar monggo. Konsumsi jadwale wonten mangke umpami boten wonten jadwal wonten rezeki apa sing ana nggih monggo. Malah sakmenika jadwal diilangi jadwal konsumsi parisuka monggo ingkang badhe menapa nata sak tanggap lan tangkepipun para-para ingkang dados patunggilan menapa menika bagian konsumsi. Ngaten, Bapak Ibu yang kinasih, kita nyuwun berkah Gusti lan mujudaken panuwun syukur ing wanci menika awit saperangan rerangken rancangan proses timbalan pendeta Dikaji Gondang Winangun sampun lumampah. Jangkepipun wau Pak Purno Sejati sampun nglairaken rumput tasih panjang prosesipun. Kita badhe nyuwun berkah mugi papan menika dados papan ingkang estu. Mas Dikit saged ngraosaken kanthi sekeca tentrem bebas ninggih tanke calang privasinipun. Nggih, tentu monggo mangkenipun larasaken mugi papan menika makin dibinrekahan dening Gusti. Kawula ngajak ngengeti sabdo ing setunggal Timotius 3 ayat 13. Amarga wong-wong kang becik anggone lelaki iku oleh kalungguhan kang becik satemah merga saka nggone percaya marang Gusti Kristus Yesus bisa aweh paseksen kelawan kendel. Karena mereka yang melayani dengan baik beroleh kedudukan yang baik, sehingga dalam iman kepada Kristus Yesus mereka dapat bersaksi dengan leluasa. Kula badhe nandesaken mereka yang melayani dengan baik beroleh kedudukan yang baik. Gusti mirantosi, Gusti berkahi. Amin. Sakderengipun ndedonga para kadang pito iman, monggo nyuwun panyengkuyung kawula badhe nyuwunaken pitulungan kuutus kau mengabdi tanpa pamrih. Kuutus kau mengabdi tanpa pamrih, berkarya terus dengan hati teguh, meski dihina dan menanggung duka. Kuutus kau mengabdi bagiku, kuutus kau tinggalkan ambisimu, padamkanlah segala nafsumu, namun berkaryalah dengan sesama. Kuutus kau bersatulah teguh. Kita nunggilkan pantun. Gusti rerangken anggen kawula sami boyong wiwit mapak saking bujo lumampah jumujuk papan iki panampi tining pasamuan lan masyarakat. Maka nanti pasrah datang masyarakat sampun lumampah awit panganti lan pangreksa paduka
kawula caos syukur. Ing salajengipun tasih nyadong berkah paduka Gusti saya mirantosi sedherek kawula kinasih nunggil pelatusan ingkang taksih berproses minangka calon pendhita GKJ Gondang Winangun. Nggih sedherek Pratita Noviantoro, Gusti saya njangkepi, Gusti saya mirantosi lan berkahi matemah saged lumampah runtut rancak manut ing karsa rancangan paduka. Gusti maringi kesagetan njarwakaken kawontenan, nglarasaken kahanan lan kalih sedaya tiyang ing pundi kemawon sae ing papan mriki dalah kalanipun mujuti pelatusan. Monggo do Pangeran paduka mirantosi para paraga ing masyarakat Pucung mriki, RT, RW lan para-para ingkang mujuti pelatusan ing masyarakat saged sesarengan kaliyan sedherek Pratita Noviantoro manunggil nderek bangun masyarakat ingkang nuwuhaken katentreman miwah karaharjan. Kawula tungaaken masyarakat kawula ing mriki nundhuh estu tentrem raharjo, tinebihaken Rubito-boyo saged merantasi kawontenan angel, kawontenan rumit, kawontenan ingkang letek, ingkang awrat kalebet pandemi COVID-19 lan rerangken keterdampakanipun. Kawula nyuwun Gusti mirantosi lan berkahi. Kawula ndedonga kangge brayat sedherek Pratita Noviantoro, Ibu Ibu Saina lan brayat ingkang manunggil ing papan menika. Gusti paduka tampi anggen derek misungsungaken kagem paduka. Inggih putra kinasih paduka paringaken kepareng Gusti tan nyuda lumo pamrayoginipun, tan nyuda anggenipun mujuti kawigatosan kangge anak lan brayat senajan boten saben dinten manunggil. Gusti maringi sarwa titis matemah titising pamrayogi, titising pamomong saking katepian estu kaestokaken kawujud tini Mas Pratita ing papan menika. Kawula nyuwun tambahin kesarasan Bapak lan Ibu saya lan menawi mangke sak sampunipun rangken menika lan sawetawis nyasuk papan niki menawi Bapak Ibu saya nglajengaken rancangan sanesipun lan brayat. Gusti berkahi, Gusti nunggil matemah Bapak Pendeta sak brayat inggih pinerkahan katuntun dening Gusti ngantos jumujuk ing rangken adicara lan sedya mangke rayi basuki mirboyo. Tu Pangeran kawula mungkasi rerangken adicara panampi sonten menika wiwit mapak boyong panampi pasrah sedaya berkah Gusti sampun kababar lan badhe tetep kababar cacating patunggilan lan prosesi dinten menika kawula nyuwun pangapunten wonten ing ngarsa paduka. Pinerkahono samukawis ingkang sampun katampilan badhe katampi dados pirangan nyegeraken badan kawula lan kawula kagigah enget lumintuning berkah paduka lan kawula lumo dhateng sesarengan betahaken pitulungan lan berkah paduka. Kalanipun nate kawula pepisahan nyuwun panganting margi berkah ing lampah sedaya manggi pitulungan paduka. Matur nuwun Gusti, matur nuwun. Pandonga menika kawula suwun kawula unjukaken wonten ing Gusti Yesus Kristus sinengkuyung para kadang sedherek kawula sami manut ing agami lan pitatosipun piyambak-piyambak. Amin. Makaten Bapak Ibu, matur nuwun Pak RW lan Pak RT, masyarakat ing mriki menapa dene para saperangan padiling pasamuan ingkang boten sedaya manunggil. Nanging senajan boten sedaya manunggil panyuda bobotipun sithik tetapi sebenarnya mewakili semuanya. Dan di Mas Didit, selamat tinggal di tempat ini. Ini salah satu kantor jenengan
tapi kantor dengan yang lain di mana di seluruh wilayah pelayanan GKJ dan Binangun dan nanti sudah dimepet wonten proses tataran timbangan candhaipun kini mangke Bapak Pendeta Saeno lan Priat niku dilajengaken lan padherekaken sugan pindah melajengaken ngangge rahayu kasebut. Mekaten salam katentreman, salam pasederekan, pinrekahan Inggris Sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, buatan Bapak Ibu sedherekipun acara salajengipun nggih menika ramah tamah. Awit saking menika sumangga Bapak Ibu sedherekipun kasuwun narak wonten ing sakwingkingipun kedel menika monggo piyambak-piyambak. Monggo Bapak Pendeta Saino, Pak Pendeta Sutomo dan Bapak Ibu sanesipun monggo. Layakanku